Pokoke model piye iki iso. Lah berarti garap piye wae pokoke. Garap piye nek ning ngendang Mbak Ayu Kasti. Lanjut. Panggah iya Mas. Iki bablas ngantek sore to? Ngaling nimbung. Iya no, bayarannya double. Sampun. Oke. Minangani pamundutanipun Mbak Kakung Gineng sampun kami atur bagi Mbak Kakung nggih. Gubuk asmara ingkang ngendang menika Mbak Ayu Kasti. Setunggalipun